Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun ngelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged pitados ing Gusti Yesus ingkang kagungan panguwasa ngapunten sedaya dosa. Kadangkala wonten ing gesang pasrawungan yen kula panjenengan nglimbang-limbang diri pribadi ngapunten utawi memaafkan tiyang sing sampun adamel salah tumraping awake dhewe kadang kala mboten gampil. Menapa malih anggenipun tumindak salah menika sampun makaping-kaping. Sepisan njaluk ngapura diapura, ping pindho njaluk ngapura diapura, ping telu njaluk ngapura isih bisa ngapura ning suwe-suwe awake dhewe ya kentekan pangapura. Kadangkala terus mikir, oh wong iki le njaluk ngapura mung lamis, jane ora mertobat tenanan. Saengga lajeng anggenipun srawung dados mboten kepenak amargi siji lan sijine kadangkala mboten wantun bangun gesang sing sae lan leres sing sanesipun kadangkala nggih sampun katelasan pangapura tumraping tiyang sing salah. Situasi menika kadangkala nggih terus adamel kula panjenengan ugi radi mangu-mangu utawi ragu-ragu menapa nggih Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara sedo sinalip lan wungu mulya menika estu nebus dosa-dosa kita. Menapa estu lumantar sakramen tobat, sakramen pengakuan dosa menika nggih estu nglebur lan ngresiki kula panjenengan sami saking sedaya dosa. Mila wonten ing perkawis menika kadangkala terus awake dhewe ya jarang ngaku dosa. Menapa malih yen wis cedhak karo Rama kadangkala arep ngaku dosa isin delok-delok sik ramane sapa. Menika nggih dados pratandha bilih awake dhewe kula panjenengan sami anggenipun ngakeni Gusti ingkang penuh sih palimirma, Gusti ingkang penuh ambek welas menika dados boten keraos wonten ing gesang kula panjenengan. Utawi sanesipun ngayati bilih nyuwun pangapunten sacara langsung ing ngarsa dalem Gusti menika langkung sekeca. Gusti yo mesti paring pangapura, ora perlu lewat Rama. Nah menika nggih salah setunggal bab sing kadangkala kalampah wonten ing tengah-tengah umat. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus ingkang asung pangapunten tumraping tiyang sing lumpuh menika njalari tiyang sing lumpuh kala wau lajeng waras bisa mlaku maneh. Daya pangapunten dalem Gusti menika estu ngedapi-dapi paring kasarasan boten namung badan ning ya kasarasaning jiwa lan roe awake dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Soe Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus
sabdo dalem yang romo ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wontening asepen ing telenging manah kawulo. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wausan Injil kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono Gusti Yesus nitih perahu nyabrang telaga lan rawuh ing kitha dalem. Ing kono ana wong lumpuh digotong mawa lincak disowanake Gusti. Bareng Gusti priksa pangandeli wong-wong banjur ngandika marang sing lumpuh, "Sing gedhe atimu angger, dosamu wis diapura." Nanging ana ahli kitab sawetara sing padha batin, "Wong iki nyamah Gusti Allah." Dene Gusti Yesus priksa batine wong-wong iku banjur ngandika, "Ya kene kowe duwe gagasan ala. Endi sing luwih gampang kondo, dosamu diapura apa ngadega lan mlakuo? Saiki supaya kowe ngerti yen putraning manungsa ana ing donya kagungan panguwasa ngapura dosa," nuli ngandika marang sing lumpuh, "Ngadega, angkaten lincakmu lan mulia." Wong lumpuh banjur ngadeg lan mulih. Bareng wong-wong padha weruh, padha eram banget lan padha ngluhurake Allah. Dene paring panguwasa sing samono gedhene marang manungsa. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus ingkang marasaken tiyang sing lumpuh ingkang dipun gotong mawi lincak kanthi pengandel. Lan anggenipun Gusti paring kasarasan boten kanthi ndumuk utawi jamah, ananging kanthi ngapunten dosa-dosane. Yen dilimbang-limbang, dipikir-pikir, menapa wonten hubungan antawisipun lumpuh sacara fisik kalian dosa utawi tumindak dosa? Ing jaman semanten pancen pemanggih dosa menika adamel tiang lajeng sakit menika kuat banget. Dadi wong loro kuwi ora mung mergo virus, ora mung mergo penyakit tertentu, ning uga mergo gawe dosa saengga kena karma utawi kena hukuman saking Gusti Allah. Saengga lajeng wuto, lumpuh, lepra lan sak panunggalane. Ananging tentu tumraping Gusti Yesus prastawa tiang lumpuh ingkang digotong linandesan kapitadosan dados rono tumraping Gusti kangge martosaken bilih putraning Allah. Injih Gusti Yesus kagungan panguwasa ngapunten dosa. Menika sing penting. Lan dayaning pangapunten menika lajeng adamel badan dados saras, jiwa dados saras. Nah menika daya kekuatan utawi efek saking nampi sih pangapunten dalem Gusti. Mila yen kula panjenengan sami kadang kala sirai mumet, awake lungkrah, sidik-sidik masuk angin, utawi nggih sacara mental spiritual rasane bosen, rasane hampa, kosong, tidak menyala. Nah mbok menawi awake dhewe suwe ora ngaku dosa.
menika mbok menawi saged mila pasamuan tansah majibaken umat Katolik ingkang sampun nampi komuni sepisanan menika apese setahun sepisan ngaku dosa. Supados menapa menika kangge srana lantaran Gusti paring kasarasan tumraping sedaya dosa ingkang adamel jiwa lan raga kula panjenengan menika tebih saking Gusti, tebih saking sumbering sih nugroho. Kados tetanduran nek tebih saking mata air utawa ora kilenan banyu utawa ora kesiraman banyu, ha menika saya suwe yo layu lan sansaya suwe dadi kering, nek wis kering mati. Lan menika saged ugi kalampah wonten ing gesang rohani kula panjenengan. Nek suwe ora ngaku dosa terus rasane yo gawe dosa apa ora iki padha wae. Ha menika tandha-tandha urip rohanine awake dhewe wis layu. Terus wae apa? Sembayang ra sembayang yo padha wae. Ning gereja ora ning gereja yo padha wae. Nyatane yo iso mangan enak, nyatane yo iso dolan seneng-seneng, nyatane yo nyambut gawe tetep entuk gaji lan sak panunggalane. Lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika kula panjenengan kaajak supados estu bangun gesang kados pundi pitados Gusti Yesus sumbering sih pangapunten lan paliwirmo tansah paring kekiatan, tansah paring resik dumateng kula panjenengan anggenipun lumampah wonten ing alam donya menika. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.